modelmu. Cek orang masa gua negara-negaranya. Apa itu pojok masa gua. Kowe nyambut gaya, aku nyambut gaya. Yo, kowe atraksi aku ya atraksi ya. Ampunane supaya Senin Kemis. Awak dhewe mendino semakin gede. Ya berhubung mau ya sore hujan. Bengi ya terang ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Ora masalah. Sing delok ya semengen bane gak iso. Awak dhewe kudu ora lagi kudu isi-isi. Alah dan so tatet ae. Oh, sapu iso. Si jene dibelah. Dhewe kudu profesional. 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 Kamu mulut aku jamu. Jiku salto. Oh iya salto. Nek yo gak ngono kok iso. Nih, salto nopo yang pindho lho. Pindho matane. Hei, aku surungan pindho lho. Saukeran aku salto. Kowe iku salah tok. Baik baleni iki nek bojo. Lha iya. Ora ngerti kan. Iki mau bengi iki mau acara tabuhan gawe-gawean. Gak piye? Yo nek kan. Besok ini bani ya macak wae. Nah, intine bapak ibu kula sedaya mawon dalu niki wau Mas Hani nanggap banci. Sopo? Aku dibisi ya lagi kowe muni sapa? Hah? Aku Hani. Heeh, alah. Hari plekoke mau jenenge asine iki. Kowe kok rumput dompet. Sapa? Hari plekok. Kok kaya rumput kok kowe men. Karo kowe sebanyak ana kuwi iya yo model iki butuhne sik. Mari ngono. Masane kok gak iya. Kok gampang lho. Iku nek daerah maju diseret bareng-bareng ae. Nah, iya. Iku sing bareng. Ayo, baik.
blodak ya. Hei, kuwi ngurus anak-anakane. Kuwi mau anake mau iki. Urung babone lho iki. Kuwi cara ngono iki berkomet. Lalu masaku kok ora kaya kamu lho halus, penak lho. Barang tekan doto diantem ya, Mas. Iki ora penak lho. Asale piye mau? Hah? Asale piye? Kok berkan watu. Wis iki mau anak-anakane. Anak-anakane. Kok angel. Kok iya enak. Anake bagian. Mbok bagianku. Oke. Ki cara mbok kowe ya. Iya, sampe selanjutnya Mas. Video sana ya. Hei. Bisa iki terus iki bapakane ya enak. Ya iku bapakane Mbah Boke. Boke anake Pak. Komplit. Lengkap semua. Ayo. Napa jenengane napa layak apa niku niki layanane jenengan Bang Gus. Ya akhirane nek cempet lho. Lah padha iki lho ta helm anake bayar lho padha. Hei, tak kira iki kowe bae. Kok ora lugu. Dan matamu kero asine. Lho anakane kene lho. Kok kowe rating aman. Lah kowe aku apa? Aku bapak sering kaya kanca-kanca iki. Iya. Iki dina bayaran, lah kok ora bayaran? Alah, wis ora. Kok teko iki terok-terok iki ora bayar. Yo bodhok iki yo. Coba bodhok. Hari kowe kok batuk karo kancamu to Riri. Masa aku kok iso. Nek koncone dhewe masa iki ngurne. Aku kok gugur. Hah. Nek kaya tadi bare kok nomor pirang-pirang kowe ora apa. Iya. Kok kani lihatane kok nomor pirang-pirang kowe. Awi aji. Aku yo gugur. Chris, aku matur suwun duwe dhewe-dhewe nyuk. Apa kowe? Jujuk ngene apa? Iku yo. Alhamdulillah. Kowe teko kene to, Riz. Bayaranku tangan tok. Soto gobes kali nek. Ora masalah. Gusti Allah. Mbok sumpah ta, tak piye pikirku nek wae iki ya nek mbok banget foto iki gobes tak lho. Lama kamu ora mulai kok. Lawang gonaku malah capan kok. Kalau aku nek capar iku lho wong Menenge. Iki mergo bayaran. Iya. Aku tak unduh. Iya. Aja lah penakmu rasamu penonton mau piye kowe? Enak banget. Ini kanca iki sambatan lho. Salah sambatan terus. Iki bajine tambahnya. Saya tambah. Iki malah Hani to. Ani, ya bener. Hani. Info maca lanang kok iki nego lho. Tomboy, tomboy, duk tomboy. Sampai ndok. Bela.
Wah biasa lagi dandan ayu loh mas, yang malam-malam gitu. Sing penting kalau delok banner ku ayu. Wedi. Sumpah tak kira barongan saya cakep. Tenang, lah padha. Ora anu bilang lagi cara saiki kan tuan rumah ning di luar saiki ki ya penak lah cara gunjangan iki penak. Ora ero to kowe. Jajalan aku udah. Aku ae aku udah. Wis kita makan ha. Wah ya ngono lho. Iya, aku coba ya halo kok mai. Iya, Gak oleh rombongannya. Pokoknya biasa. Walah ya Aisyah ya Allah, tak tulung anis. Ya kok jangan lagi mbak itu, aku tidak boleh. Iya. Wes mat. Keringat aku neta. Aku orang mabuk, tak cemat kayak solar orang ini. Iki ulah ini. Kenapa? Iki lawan aku. Nanti datang orang lain. Ini anu, ganti. Hai, Gila. ya. Gila. Mekah. Ya. Yo milih deh. Ini ganangan gondang ya anak men. Kowe urung iki ganangan aja men. Gondang men. Jaluk diterne. Iki menungso apa kewan. Kenapa? Zaku apa letus? Ayo naik gitu. Ayo. Tarik sini ya. Ayo. Kita sambut dari kebun binatang. Yo. Yo. Pisan kas.
ganongan loro kok terima kalah karo kuwi. Lah iya, oh dhewe ora Sekali kabeh. ngedrek loro, lah terus apa to, Mek? Dhewe ora oleh kalah, Mat. Iki ngedrek loro. Nek kowe ngono kuwi ala dhewe iso. Kok iki loro. Saate wong ngedrek ngomongan. Ya memat to kowe. Ya anut kak sayang lu. Ayo, ini gue. Ayo bang. Saya sama. Wes kayak ganongan. Kayak buta, Met. Apa gaya? Api yang kui, Met. Api yang kui. Yo, lah, ora nyeblok ya. Apa masalah? Mlebu matane. Bilang yo gak apa-apa. Lah timbang iki kaya potongan kecok Jawa tak kira masalah kuwi piye potongan ya Allah. Urut-urutan. Modele iki lho. Hah? Ngapa? Ya, aku nanya ya. Sing koi. Mlebune yo ndi to, Met? Ora ora. Kayak. Lah ya kuwi tek kula yo tunggu cak-cakan. Yo. Ora jeblok ya iki juga lek. Kok kelet ngono, Mas. Todongan, Met. Terus sampai ya. Itu diundang. Mulutnya belum berani. Langsung datang oleh. Ya ruwoso. Ya ruwoso. Saya apa bisa.
Balonnya meletus. Apa, Bang? Ngapa to? Gak oleh ngesul. Ngapa lo tongonku pas kono anu ae? Hah? Yo kok golekne apa gombal-gombal drempo ning buri? Ganti aku wae. Hah? Kowe iki aja anu anak-anakku. Kowe kurang ajar. Kowe iki yo kurang ajar. Wong anu anak-anak nyayune kaya ngene lho, Bro. Ayu ta. Apa kae? Ini ra udan sembuh sama aku. Iso kan sudah beci. Oh, kayak ini beci enak tong ya. Gak mana-mana kuwi sopan ngono. Ya kaki. Sotran dan jeramu susu ki sotran sedang beci. Malah penting orang kresek iki do maret lho ya. Ya, Nek ora dilebone kene lho ya. susu kan nasi kembung kan. Nek gula ono to. Lah cabang bayi. Mek, aja kurang ajar. Iku udan Kita loncat aja kan. Loncat lagi. Loncat lagi. Putar-putar susu. Masih kuwi iki jenengku. Hah? Iki ngono ya jenenge bengi iki jenenge mbok-mbokan iki ya to. Nek anak-anak yang ngono kuwi domonge acara sejene acarane bulan iki to. Bengi iki para bapak ibu nanggap banci nggih. Pakai sarungan dhewe. Nah, iki mau berhubung ngumpulin banci bar iki dibot nang lapangan. Ya ora apa-apa senajan to jati menit-menit nenek sing koyo ngene iki disyukuri mek. Senajan to bengi iki kudu ngene acarane. Awak dhewe guyon ya guyon. Iya, bola-bolane dhewe oke. Encen sing arep dangan ya oke. Awak dhewe intine nggih ning iki mau ngedek. Yo sing. Hei, iki mau iki bahane wis omong to enek anak-anakane ya. Iki mau temu kangen karo aku. Mosok Kowe muni anak-anak aku. Kowe muni nek anak-anak aku. Sapa le? enak jane iki. Sapa jenenge le? Luwene ngono. Luwene ngono ya. Sapa le? Alah. Seto, aku tak salah dhisik karo dhewe. Ora karo dhewe. Oh, cah kuwi. Iya. Oh, kalau sabar kalau. Lah kalau. Ayo tak beli duit. Enggak. Kowe biyen karo kuwi yo, Dang. Sayang. Anu, tak salah dhisik. Kamu di situ aja. Nanti aku Sing sing rambang suwi-suwi. Kulit sawer. Seto, kamu tak sabar sik to. Jangan. Goleki. Sumpulane kaos kaki ya. Adik, kamu di situ aja nanti. Yo jalene ning sing Ayo, kalenan. Mas. Nang bodoh iman. Oleh ora pejane. Hah? Hah? Mek. Tek nyemplung kalen. Timbang golek luwung balen. Mek. Kowe dhewe. Oleh nesu. Ini oleh bola kowe kok iso. Ayo. Gimana, Memet? Mek aja suwi-suwi sing iki nesu lho. Di panggung.
Teklek nendrong kawan. Teklek nendrong kawan. Bunganya kayak teklek. Ayo, ayo, ayo. Nih, itu kelas nenek. Sing kita nesu galu.